Tanggoku mau 70 tahun. Lah meneh ketuaan ya kuwi. Tapi sesuk ahe-ahe. Ae-ae karo kancok. Angel. Sing penting tuh tulus, Pak De. Aku lho saking tulusku aku curhat karo pitik. Karo sapa? Pitik. Kok tulus kok curhate karo pitik? Pitik ayo nyauri. Pekok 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 pekok. Pekok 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 pekok. Aku kok malah meri dadi pekok ya. Pok petok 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 kok pekok pekok pekok. Bolongan 5 tak sumpeli kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tumut mangayu bahagia nggih Pak De. Iki matur sembah nuwun ditimbali. Nggih. Ambak-ambak iki lah apa iki? Ulang tahun pasar. HUT. HUT. HUT iki apa? Hari ulang tahun no. Aku sing ra cocok kon kuwi. Wah, lah iki. Kok lagi sore kok wis ngedak udur penemu to jenengan niku? Tembung kok hari ulang tahun. Heeh. Loh, tahun kok diulangi iki lah umure ora muda-muda. Hari ulang tahun. Sing bener hari ulang tanggal bulan. Oh, Ora taune sing diulangi, Mas. Oh iya, tanggal bulan nek tahunnya berubah ya Pak De ya. Berubah. Tetep tambah umure. Mula ning yen gandeng wis salah kaprah ya wis ditampa wae. Ditampa mawon. Ki ulang taune pasar. Pasar. Omong-omong, rokoke Omong-omong. metu. Rokoke metu. Nah iki. Ya. Udut lho Mas. Sing iso udut aku ora iso. Lah iki sing diulang taune apa? Ulang di pasare no. Tegese pasar ki apa? Pasar ya anu to Pak De, yo tempat jual beli. Wah ki jawabane cah TK. Pasar sayur, tempat jual beli sayur. Jawabane cah TK. Lho. Kula niki pun kuliah S1 lulus Pak De. Apa yen wis 1 kudu ngerti tegese pasar? Lah ora. Ora. 5 huruf PASAR. P yang pertama. Pusat berkumpulnya penjual dan pembeli. Oh iya bener nggih, cocok nggih. P. Aktivitasnya dimulai dari pagi hari. Nggih, pagi wis rame. Terus S Pak De. Setiap hari buka. Buka rene tutupe. Aneka warna jenis yang dijual. Atau sekarang aneka warna namanya kaya kene nama pasar sayur. Pasar sayur. Ono pasar kembang. Pasar iwak. Pasar sapi. Sapi. Nggih. R kuwi rame keadaannya. Dadian pasar ki sing rame berarti makmur njaba jero. Nggih, leres. Ulang tahune ping pira? 25 Pak De. Nah, 2 kuwi. 2 kuwi artinya iki sing beraktivitas. Penjual pembeli. Oh, 2 itu penjual dan pembeli. Atau jual beli. 5 itu 5 yang diuntungkan dengan adanya pasar ini. 1 penjual. 2 pembeli. 3 kuwi yen ora kleru yen kene ana ya. Nggih. Kuwi apa kuwi sing diarani wong jual jasa gendong. Nggih. Ya. Nggih. Terus keempatnya apa mau 1 2 3 4. Agar adem kok bendel ya ngene ya. Mboten napa-napa memaklumi kok Pak De. Lho lah iya no. Penjual. Pembeli. Terus ketiga mau buruh gendong. Keempat tukang parkir. Oh iya bener nggih. Niku diuntungkan ya. Terus terakhir kere. Kok iso tekan kere barang lho? Pasar ngendi wae diuntungkan mesti ana wong cadong. Nah, kuwi pancen isen-isening pasar. Nggih. Dadi ora iso ditolak kuwi hukume ngananing pasar. Nggih. Mula ya iki arep dhewe melu bersyukur karena telah berumur 25 tahun. Nggih. Gumune pripun Pak De? Umure 20 tahun kok lagi ngundang aku lagi iki. Padahal yo padha Semarange Pak De ya. Padahal aku kan ngeran ning Kalinyamat besok lewat. Kuwi panggon apa Pak De Kalinyamat e? Yo ngonoan lho. Wong aku ning kene iki yo penyuluh kok. Penyuluh. Lah ning yo ora apa-apa.
apapun itu, berapa kali pun itu tetap tak syukuri. Nggih, leres. Kaya pengurus maupun penjual pedagang pasar sini bersyukur. Apa to perlune tasakuran kuwi? Nggih. Tegese tasakuran ngerti? Untuk mensyukuri no. Kok cekak men to kowe iki? Lah pripun jlentrehe pripun Pak De? Tasakuran taki tandanya orang yang imannya tebal. Oh. Orang yang imannya tebal, jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena yakin Allah masih mencoba umatnya. Wah, kados ngaten niki kahanane adem jenengan tetap bersyukur. Ya, Iya. weh, tandanya orang yang imannya tebal. Tebal. Mergo yen iman tebal karo iman yang tipis, kuwi bedane ana. Bedane pripun Pak De? Wong sing imane tipis kuwi yen wong lanang, Nggih. kuwi semakin kaya semakin nakal. Semakin kaya semakin nakal. Wong lanang. Apa ya contohnya meng sing grapyak meng ya? Oh ya kuwi mau. Niku ta pertama, terus Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak kaya bengi iki sing mirsani akeh iki mengetahui bahwasanya sini lagi tasakuran. Oh nggih. Terus tasaku. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan melek bengi kaya bengi iki. Nirakati pasare Pak De nggih. Nah, anugerah dari Tuhan yang Maha Esa yang dinanti-nanti. Dadi iki syukuran tirakatan menanti anugerah yang akan datang. Tepuk tangan untuk Pak De Gareng Semarang kula dulu. Oh tenan, aku ki wis anggere apa-apa tak jlentrehke kok. Kok ketoke anu to Pak De jenengan niku effortnya itu besar banget, maksudnya nek ngudari tentang pasar sayur jetis jare nembe sepisan iki kok nek merdekne niku lho kok fasih banget ngono to. Ngene lho Mas. Wong ki yo dalam rangka golek rezeki yo kok. Wong ditangkap. Segala macam profesi mencari rezeki ya harus pakai inovasi. Betul, nggih. Pedagang kene iki yo nganggo inovasi, nganggo ide, nganggo berpikir hingga dagangannya laris, pasarnya berkembang pesat. Apalagi kemajuan zaman dengan adanya mall, swalayan, toko ngaten niku, pasar niku pripun Pak De? Ya aku mau apa rebukan karo bapak-bapak pedagang kene. Nggih. Saiki modele lak tuku apa-apa TikTok. Sing ora iso disaingi karo TikTok ku ya mung pedagang sayur. Kok ngaten Pak De? Lho kowe tuku sayur ning TikTok dikirim 3 dina yang akan datang bosok. Ngaten nggih, tuku sawi pamane Tuku nggih. sawi tekan gone bosok. Ning yen kowe tuku TikTok kaya kathok, jaket, teko ya wutuh. Ning yen sayur tidak bisa melalui media TikTok. Nggih. Keunggulane sayur ning kono. Kelebihannya pasar tradisional di situ nggih Pak De. Iya, ya ning mung sik iso. Nggih. Dadi tenan lho. Bengi iki ketoke seneng. Seneng. Ning jane aku ya kesiksa iki. Kok iso kesiksa lho wong diparingi rejeki kok iso kesiksa pripun to Pak De? Kowe ora kesiksa Mas. Nggih. Iki bengi iki anu ra. Mbok anu ra, live streaming. Live. Engko aku njaluk rekamane. Lho, nggih napa lho? Ya lagi iki aku jaketan. Berarti mecah rekor ya Pak De ya. Aku rumangsaku mesti wis reno-reno niki. Aku rumangsaku ora main ning panggung wayang kulit ki. Nggih. Aku rumangsaku gareng ning jero kulkas begini. Ning ya Bali profesional. Apapun yang terjadi tetap saya jalani. Jenenge wong wis saguh kuwi gedhe tanggung jawab. Nggih, luar biasa. Saiki mau pasar wis. Pasar. Saiki jetis. Oh jetis ya, desane Pak De nggih. Jetis ki J ki jan rame tenan kahanane. Oh J jan rame tenan. Iya. Wadine perune bengi iki mengeti ulang taune pasar. Nggih. T tahun iki umure wis 20 tahun. 20 tahun. Terus iki bengi hiburane wayang kulit dalange sapa jenengmu? Piye kowe kok iso lali? Ayo ngerti. Sapa? Akbar Sahbadar. Syah Alam. Oh, wis ora dadi Sahbadar to? Oh, mboten Badar pun dhewe. Akbar Sah. Nggih. Alam Nggih. S
sing ngancani Gareng saka Semarang. Wah. Nggur sak jetis mawon iso diwerdekne kaya ana endahe lho. Jenengmu sapa? Akbar Syahalam. Akbar Syahalam. Akbar aki akeh penggemare. Amin, amin, amin. Bar kuwi saka tembung bagus rapi penampilane. Wah, cocok. Lam. Nggih, Syah. Saki syarat dadi dalang wis dipenuhi. Amin, amin. Nggih. Hari-harine tetep sinau nadyan wis payu. Nggih. Lam lama uripe ning donya tapi kok durung duwe bojo lah. Aku ki saumur-umurmu wis royal kok. Berarti kan bener yang saya omongkan tadi di depan toh Pak D. Apa? Dalang Akbar Joko urung kambon wong wedok kan bener. Kula niku selama hidup di dunia 24 tahun niku nggur tak nggo nguyuh tok Pak D jekan. Wah, tidak mensyukuri apa yang ada. Kok tidak mensyukuri iki lho? Kowe mbok nguyuh tok. Tak nggo nguyuh tok Pak D. Tenan. Sekseni danyange kene. Ya kadang kala ditatap-tatap di tembok. Maksudnya nek ora ana banyu. Alah mbel gedes. Wong aku sing eleki kaya ngene wis babat-babat kok. Kowe sing bagus kok ora tau alah mbel gedes. Mboten tahu Pak D, estu niku. Seksine warga masyarakat niki lho, Bandungan niki lho. Dadi wong ki ora usah munawar. Munafik. Oh, munawar. Munafik. Iya. Yo yen ora iya. Ora iya. Pak Akbar Syahalam niku kok ya jenenge diwerdekne kok ya apik nggih Pak D nggih. Lah sakniki nek Gareng. Berhuruf apa suku kata? Sembarang sing kagungan asma panjenengan. Apa suku wae bersuku kata. Gareng. Gaki ganteng gagah wonge. Sik Pak D, aku ora trimo Pak D. Nek gagah gede dhuwur wonge kok kudune wong ganteng ki tidak sombong dengan keadaan nyatanya. Oh. Aku ki bagus ning tak tutupi ngene gen ketok elek. Oh. Iki wong ora sombong. Ora sombong ya. Ganteng. Terus rengean bisa menjadi tertawa bila melihat Gareng. Wah. Karena fungsiku menghibur dan saya membuat gembira dan bahagia yang nonton. Orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Wah, tepuk tangan sekali lagi dulur ke Pak D Gareng. Wah, senadyan adem kaya ngopo Pak D Gareng sudah mendapatkan aplaus beberapa kali dari para penonton loh Pak D. Wah, aku tak aplaus apa wae ya bir. Engko balike nak kali nyamat neh no. Maksudnya apa? Oh, keplok tangan. Tepuk tangan, aplaus tepuk tangan. Loh, iya ya harus begitu, Mas. Iya. Tadi mengapresiasi, semakin banyak diapresiasi kita semakin semangat. Iya. Berarti menjalankan tugas dengan baik dan benar. Wah, jan aku ki suwe lho aku ki ora sowan ning tlatah kene iki. Oh, ngaten nggih? Heeh. Berarti aku nganti apal. Non. Larang niku lho Pak D, pripun Pak D? Sik, iki yen alasane ora ngundang aku larang. Iki manusia ya. Manusia. Larang kaya ngopo yen sampean seneng ya tetep dituku. Murah kaya ngopo? Yen ora seneng aja meneh kok tuku, nyawang kuwi wegah. Betul. Nah, dan lagi kalau namanya seni dan budaya sebetulnya ndak bisa diukur dengan materi atau uang. Karena itu yang bisa membayar. Sedikit saya utarakan biar orang tidak apa jenenge berpandangan negatif. Nggih. Upama kula larang niku pun enten lumrahe. Lumrahe pripun? Kula pupuran putih ngeten niki pun wiwit taun 81. Dadi yen diitung nganti sakniki pun pinten taun, dadi upama mundak nggih entuk to, Pak. Pupuran putih dari tahun 81 nggih. Aku kelas SMA kelas 1 iki wis pupuran putih. Aku melu wayang kulit tahun 95. Dadi aku 5 tahun lagi pasar iki dibangun.
Mergo aku melu wayang kulit wis 30 taun. Nggih. Oh. Dadi nek ana larange wis sak lumrahe. Ya jane ora larang. Oh, mboten. Ora larang. Nggih. Tergantung piye carane nganyang. Iya. Lho takono pedagang-pedagang nggih, Pak. Ha, dinyang. Lho, Nggih. apa meneh seni? Nggih. Seniman niku watake yen kepengin ngerti. Nggih. Dituku ora entuk. Ning yen dijaluk malah dinehke. Seniman niku nggih. Nggih. Niku seniman racak-racak ngoten. Kula niku dituku bojo kula, aja tak kekke. Wah. Ngaten niku nggih. Nggih. Wong perwira. Ya ora ya kepepet sing gelem karo aku ya gur kae. Sing rembug perkara bojo lho, Pakde. Heeh. Jenengan macak gareng dari tahun 81. 81. Menikah tahun Saya menikah tahun 84. Nah, 84. Nak kula nak umure baru 24 tahun to, Pakde. Kula nek jenengan pun kula anggap senior kula pepunden kula. Nah, jenengan mau nggo jloki kula, kok urung duwe bojo. Sakniki jenengan kudu tanggung jawab. Kriteriane bojone Akbar sing pasti kaya piye to, Pakde? Loro. Urip. Wedok karo urip. Cempe ya iso lho, Pakde. Ya terserah yen kowe kolu. Weh. Wong iki wis sing dirembug wong wedok. Maksudnya secara karakteristik. Golek wong wedok sing iki nadyan wong yen mikir sok ora ana kuwi ning golek buktine ana ya aku dhewe. Ingat-ingat saya sebagai dalang seniman lho, Pakde. Ya. Golek wong wedok sing gelem dijak rekoso. Ngaten nggih. Yen kuwi pathokane wis kuwi nadyan kowe iki nadyan wis kepenak ning golek wong wedok sing gelem jak rekoso. Nggih. Nah, artinya apa? Yen dasarane pondasine wis gelem jak rekoso, itu akan berjalan lebih enak. Nek urung-urung cah wedok kuwi wis muluk-muluk, Nggih. ya glagepen kalap. Ngaten nggih. Urung dirabi wis jaluk reno-reno ngaten to. Nggih. Yo, iki ora jeneng sombong. Nggih. Ning wong saiki gandeng wis tuwa. Nggih. Bojoku lak wis tuwa ya wong karo aku mung kacek 2 taun. Bojoku mbiyen iki ora jeneng sombong, nyata murni jelas. Hak. Bojoku kaya nyunyah Jepang. Bojone seorang gareng. Sik kowe lah ya jagong to kowe. Nggih. Weruh to. Saiki umuran semono gedhe dhuwur. Nggih. Wo, mbiyen rambute semene. Tur ya ora jeneng sombong. Elek-elek bojoku kuwi sarjana ekonomi lulusan Undip. Oh, Semarang. Nggih. Entuke gareng. Lah ngaten niku lho, Pakde. Seorang yang maksudnya value-nya tinggi ngaten niku lho. Nggih. Maksudnya biar bisa luluh. Kok iso luluh karo seorang gareng iki piye ngono lho? Sing penting kowe iki usaha apa ora? Lah yen kowe ora ana usahane tengok-tengok kok gen ana wedokan teko. Ya neng kono usaha dan doa harus kita jalani. Nah, insya Allah ke depan kula jalankan, Pakde. Iya. Nanti agar petuk wong wedok tak usahane arepan. Insya Allah saiki kerep dienggo alasan tok lho. Apa-apa insya Allah. Sing perlu ki bukti nyatane. Kalau kamu sudah menindaklanjuti dengan usaha dan doa, baru insya Allah. Oh, ngaten nggih. Ah. Jadi usaha sih nyedaki wong wedok. Pokoknya penting wedok urip cedhaki sik. Waduh lagi. Ngono. Wedok urip cedhaki, wedok urip cedhaki. Ora rata. Heeh. Aja golek wong wedok sing rata. Lho, maksudnya rata niku pripun? Rata ki datar-datar wae. Golek wong wedok ki sing rada ngene dadi kehidupane bergelombang. Oh. Sik. Awake to, Pak? Awake. Lho, pikirane negatif. Iya ge bojo jurusane rono kae. Lembar wit sore sing dibahas kali nyamat. Maksudnya punya cita-cita dan keinginan gelem berusaha. Yen sing datar ki mung manut wong lanang wae, ya akhirnya jadi bebannya orang laki-laki. Oh, berarti Nyonya Gareng itu bergelombang ya, Pak De? Malah gede kok. Ora terima bergelombang. Loh, ya elek-elek biyen bojoku kuwi nyekel atau diarani Direktur Area Jawa Tengah sebuah produk farmasi. Kok ngedeni to, Pak De? Loh, lha kok piye to kowe?
Maksudnya kuliah undip terus kesehatan farmasi lho. Lah kuwi sing gumun kuwi. Lulusan ekonomi ning kerjane ning farmasi. Ning memang bagian pemasaran dia megang Jawa Tengah. Jurusane kuliah napa wau? Ekonomi kerjane ning farmasi. Oh, seimbang nggih. Dadi sing siji dhuwur, sing siji semene. Kowe entuk-entuke tengah. Nggih. Mergo sing diarah ki mesti tengah. Nggih. Lah nek kados aku ngomong serius. Mboten kan kula katene ngangsu kawruh. Nek kados Akbar Salam dalang ngaten iki penake mencari istri niku seniman mboten ngaten lho maksudnya. Maksudnya niku menurut pandangan Pak De Gareng ngaten lho. Iki aku yen entuk omong jujur. Entuk omong jujur. Jujur ya. Jujur. Ya wong yang ngarani ideale seniman itu seniman, ideale. Tapi bagi saya ngene Mas, wong iki kudu duwe masa depan atau cita-cita. Cita-cita. Kalau saya dari awal kan aku ki TIY ceprot ning dhuwur panggung. Aku kepengin duwe bojo sing dudu seniman atau seniwati. Ning sing ngerti seni lan kehidupan senimannya. Oh, ngaten. Dadi bojoku kuwi ngerti kehidupanku biyen kepiye, kuwi ngerti. Mergo biyen ibune bakul sego sebelah gedung Ngesti Pendowo. Dadi aku yen mangan ya nunut ning kene iki. Oh, mara tuwa niku. Heeh, aku mara dhewe ora mara tuwa kuwi. Kuwi ning kono, kowe percaya kena? Bojoku wis ngerti putih irenge awakku. Wow. Aku wis cerita karo bapak-bapak iki. Wis cerita karo bapak-bapak mau sapa? Nggih. Aku mbiyen ki wong golongan ireng. Wow, maksudnya golongan ireng niku pada jin setan ngaten niku. Maksudnya golongan ireng niku pripun Pak De? Ya, bener. Wong sing apa kasurupan setan. Oh ya. Mergo tumindake negatif. Aku biyen yen mendem. Kuwi ning ngarepe warunge maratuwaku. Wah, kok kendel men Pak De? Loh, istriku semakin sayang karena kepingin merubah tabiatku yang jelek menjadi bagus. Saiki alhamdulillah mandek ngombe. Wis. Pokoknya aku mau 5. Mau 5. Kuwi sing ora tak lakoni gur maling. Maling nggih. Malingku gur siji, maling atine bojoku. Wah. Iki lagi iki lho, metu iki sing tak omongke iki fakta lho iki. Nggih. Aku biyen gentong. Ngombe iki gentong. Apa-apa kolu mergo ora kuat tuku. Nggih. Dadi ana wong ngekeki kolu. Terus main. Aku biyen disebut Raja Kertu. Yo Raja Kertu Pak De. Mulai kertu remi nganti kertu cembrek kae aku iso. Wis yo. Saking ahline. Madat. Tahu. Nyeret nggih. Medok. Ana nggonku. Sing urung tahu maling niku nggih Pak De. Maling ning alhamdulillah Gusti Allah wis ngeparengake aku bertobat setelah saya punya istri. Amin. Dan saya diizinkan untuk menjalankan ibadah haji. Amin ya rabbal alamin. Kata orang tua lebih baik dulu hitam sekarang putih daripada dulu putih sekarang hitam. Amin. Nggih kula contoh. Nggih kula tiru Pak De nggih. Lho tirunen iki dan golek bojo. Sik takon. Nyapa neh? Akeh sing titip pertanyaan. Nyapa neh? Karo Niken ki piye? Aku wis menghindar itu kan profesional seorang seniman. Kan jodoh kan nggak ada yang tahu toh Pak De. Jodoh kan urusannya besok karo sopo terserah apa kata Tuhan. Yang penting kebutuhan panggung itu harus chemistry antara dalang dan sinden itu harus kawin Pak De. Kawin ki ra ning dhuwur panggung. Maksudnya chemistry-nya. Oh, chemistry. Ya, Kerjasama. Kerjasama kan sesama seniman siapapun boleh. Ya, berarti kayak tonggoku 11 ya ana kesempatan karo awakmu. Apa? Rondo 70 tahun wah. Dah nek wis miru-miru lho. Lho ning isih
iso Saiki ngaten iki Pak De, kerjasama antar seniman itu harus dibangun secara positif. Betul. Contohnya sekarang malam juga ditemani oleh Mbak Elisa. Ya, disuruh naik ke panggung. Ayo, sempat itu, Mbak Elisa. Yo. Yo. Nah, gitu gale Pak De Gareng iki. Ya, kenalin, aku Elsa Frozen. Elisa. Elsa Frozen, aku datang dari dunia lain. Orang kowe iki dadi Batman. Ora, Elsa Superman. Frozen yang nyanyi Bedi Deng, Rodo Adem Bedi Deng. Itu loh Pak De, wes tak copot wes. Waja be. Tolong Mbak, ditembak. Rada adem. Ya ampun adem. Mbok men. Hah? Mbok dimen. Kok mbok men? Mbok. Kok men. ngerti? Oh, Elisa iki. Jan ngene. Selamat malam, sederek wonten Jetis Bandungan. Asrep boten. Kok tembung kok asrep. Asrep ki biasane wong Jawa Barat kono lho. Itu Asep lah Pak De. Lah, aku Asrep. asrep. Iya. Asrep ora asrep. Itu maksudku, bosonya tuh yang halus. Oh, betul. Aku belajar di sini wes. Kang 11 dosa iki piro? Apa kabar? Kosek. Ana wong tuwa ora mudeng kok. Boten mudeng. Kang 11 dosa ki pirang taun? Di atas doso ada gangsal. Berarti berapa? Gang- Doso tambah 5. Doso tambah 5. Kang 11. Doso. Nek dure doso, nganggo doso. Jane ke lulusan TK ngendi lho? Kang 11 dosa. Aja ngono, iki lho ulang tahun. Ulang Ambal Warso. Warso, ora warso. Ya, Warso ambal. Kaping kalih doso likur langkung gangsal. Wes modar ora kowe. Ambak lulusan pendidikan bahasa Jawa pedhot musuh iki. Bener kan? Ingkang kaping Ping kalih doso likur langkung gangsal. selangkung. Apa itu selangkung? Bosone selawe kuwi selangkung ora kalih dosa likur gangsal. Alah ngeyel pada tuwe, ngeyel terus lah kandangi Nah, lah. kuwi lho, wis tau yo ngono kok Mbak Elisa. Ya, toh. Tuwek ngeyel kuwi. Loh. Tuwek ngeyel. Tak bilangin ya, itu 20 itu berapa boso Jawa kromonya? Kalih dosa. Kale doso, kalau di atasnya kale doso itu pakai likur. Likur. Kale doso setunggal likur. Oh, kuwi lho. Ini 5 kan, kale doso gangsal likur. Wong ki apa ora konangan wong no tak nikah tenan. Jare wis tobat, jare wis kenceng. Tobat ning pedho wong marake budrek ngene iki. Aja bodrek. Budrek kok bodrek. Budrek iki tambane bodrek kata Mas Teh. Paham dia mendengarkan kata hatiku gitu. Ya. Sing salahi panitiane wong dereng mari kok diundang to, Pak. Kok dereng mari. Kok dereng mari piye to, Pak De? Lah kowe iki salah omong salah dibenerke kok iso mlekoto. Apa itu melekoto? Tegese kok malah saya ledek saya ngeyel. Aku kan deledek itu kan mencairkan. Ha. Aku menyublim kok. Oh mau nyublim. Iya, corone ki dadi aus. Aus. Yang penting aku ning kene nderek mangayu bagyo. Anggenipun Ambal Warso, Peken, Jetis, Bandungan. C. Peken yo. Peken itu pasar boso kromonya Peken. Ora peken yo El. Apa? Peken. Peken bosone pasar. Beda. Peken itu dibuat di keraton. Begeniro, maniro, begeniro itu. Ah, basa halus nggih. Iya itu di keraton pakainya itu. Nggih leres niku. Beda kan? Betul. Gambaran. Kayak Ya. benerke. Betul. Wes ki pen bojo we. Wes, lanang wedok padha Oh, stres. enggak masalah. Jodoh siapa yang tahu ya enggak? Jeneng apa kata Tuhan? Iya, Iya. 1 tambah 1 sama dengan 2. 2. Kalau cari yang tulus cari aja yang lebih tua. Yeah. 3 kali 3 9. Kalau kamu belum cinta nggak apa-apa, pelan-pelan. Ya. Rungokno garing rungokno. Dadi perkara itu tuwa ki
luwih tuwa kowe seneng. Lah seneng no. Lah yo malah Sing penting tanggoku. Tanggoku mau 70 tahun. Lah meneh ketuaan ya kuwi. Tapi sesuk ahe-ahe. Ae-ae karo ancok. Angel. Sing penting tuh tulus Pak De. Aku lho saking tulusku aku curhat karo pitik. Karo sapa? Pitik. Kok tulus kok curhate karo pitik? Pitik ayo nyauri. Pekok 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 pekok. Pekok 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 pekok. Aku kok malah meri dadi pekok ya. Pok petok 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 kok pekok pekok pekok. Kinten dia aku bilang, sek penting, sek iki kan dongakno. Ning kene sederek-sederek. Pedogong. Apa wih? Pedagang. Nggih. Pedagang. Ora ana tembung kok bedogong. Apa keromonya apa Pak De panjenengan senior? Pedagang basa kramane. Apa ayo pikiran? Tiang sadi. Oh dawa banget nganggo tiang barang. Penyadi. Penyade. Penyadi Penyade. pedagang. Penyadi ayam. Penyadi lombok. Penyadi sayur. Oke, gula dong akaken penyade. Penyadi ora penyakit. Angel iki Pokoknya kompelit penyadenipun saking sing setor ki corone seko petani to gawa sayur birang-birang oke sing setor paringi sehat paringi oke setorane apik-apik iki polsek apa sih polsek apa sektor iki bukan sektor ora setor kok ngomong sektor ki polsek pemasok gitu pemasok lagi bagus pemasok didongake sehat pasokane api-api ya betul terus sing duwe pengepul Kenapa pengipul kenapa sing nandon itu ya jadi itu dongake ya pokoknya ya rezekine oke biasanya pengepul nek rezekine oke nanggap wayang bola bali bola kowe ngomong apa aku ora ngerti ya kinten ngono lah pokoknya api-api lah anu mas cara omongane sambung satu generation ya kono oke beres ya Mbak Elisa lama tidak jumpa bahagia sekali bahagia banget sambung langsung kan langsung gampang coba kamu sama Pak De bisa nyambung nggak piye kabare kayak nyambung ajiret iki kono ya njaluk jadi kan ya to masaku wes pokoknya dongake sing kabeh termasuk yang ngecer sing dodolan eyek apa ya di sini namanya apa eyek kalau daerah Magelang tuh bilangnya eyek jadi yang pakai motor apa pakai apa namanya pickup itu apa ya sing ning ke kota-kota gitu ya itu make yoan pokoknya diparingi slamet ning dalan diparingi sehat paringi rezeki sing oke paringi rezeki aja diparingi slamet urip dhewe rekoso tambahi slamet ya rekoso meneh Aduh slamet sing kuwi lah pokoknya sedaya lancar usahane slamet tuh wilujeng rahayu ayo wilujeng slamet rahayu kuwi sasedulur oh kuwi sederek to sederek apa sederek nak dulur kuwi bapake jenenge Bagio kamu lah itu iya Pak De Mbak Elisa yes menyelam sambil minum air digojekan kali tetembangan kalau kepengen Mbak Elisa tembunge iki ora enak menyelam sambil minum air ki glagepen kowe wis adem kon menyelam ngombe banyu neh perake belet nguyuh kowe maksudipun gegojekan kalih tetembangan. Oh gitu lah. Wani sumpah. Wes sidane Mas iki sakmene akeh iki 6 iki. Iya. Mesti ana sing ngempet nguyuh. Ayo. Pokoknya sing gue iki. Pada kok hafal sih ciri. Wes ciri khase sidan ngempet nguyuh iki ngono kuwi gesek wae. Kaya ATM. Masaku. Kula kepengin Mbak Elisa Mbak. Bawa riyen Mbak napa Mbak? Oh bawa. Iya. Mardika mawon kanggo dikaturne spesial untuk keluarga besar. Spesial buat Pak Lurah tadi udah salim. Pak Lurah tuh sampai terharu biru iso ketemu karo aku. Mbak aku mau foto. Ayo foto yo ning nggon peteng-peteng mau Pak De. Peteng. Kok peteng? Peteng peteng. Ya itulah. Napa Mbak? Kasih apa? Pagur Semerangan. Omongane kok ngene mbok kon nembang iku golek masalah.
nek nembang sae. Ojo sepelekake. Ojo sepelekake. Kowe lho nek sepeles. Ya wis. Itu penyakit itu. Oh, penyakit ya. Maaf, Deng. Iya. Kenapa bawa apa? The Lion King apa? Kok bawa kok Lion King? Tadi loh. Oh iya, bawanya apa? Pangkur Semarang. Pangkur Semarang. Kamu yang enggak fokus gantian loh. Iya, aku udah bilang loh dari tadi. Iya, bilang gimana? Iya tadi aku udah bilang Pangkur Semarang. Oh iya. Kamu terdistract sama kecantikanku aja. Wah iya. Hei. Sing ngampirke mau yo ngene iki. Nggak, yo ora deh. Ndak. Ora. Ndak, yo kaya tanggomu sing 70 tahun ngono lho. Ngono-ngono kuwi. Nek lak iso kerokan. Pangkur Semarangan mangga. Iya, tekan ra yo tapi adem Adem. Ya dia rata sereka. Adem karemu. Iya. Enak tuh pakai jaket. Ya, nanti aku enggak apa-apa lah. Mbok nyilek. Iki lho aku nganggo katun bolong iki lho. Lah iki nyilek bus kabeh yo go siji ngono lho. Masa aku kok. Monggo, Mbak. Mingkar mingkuring apa? Kowe aja nggodho dalange. Sebabe? Omonge lak arep di bojo. Iya. Tapi bengi iki ditutke karo wedokane. Tenane, Pak De. Titikane ana tak ngerti. Piye? Aku omong ditutke wedokane. Iya. Iki ana titikane. Piye? Iki lho tase bojone ditinggali kene. Oh ya bener, ramu iki tas. Ora mungkin tas lanang kok kaya ngene. Iki mesti wae wong wedok. Mesti nggo kene kan. Iki. Lho, pas bangune ngene. Iki lho. Masa dalang lanang kok ganane tas kaya ngene. Ora ngerti kabeh alasane aku nggawa iki apa. Apa? Kok iso difitnah mbone wedokanku Lah ya. kuwi Aku iki mau ning Kali Nyamat sadurunge dalang ngene kok. Oh. wah berarti wis Bulane ge rombolane. berarti wis entuk wing. Ndak yo. Terus, Mbak. Akarono karenan margi Omongane pletat-pletat lho bar nembang kok ya apik. Kandhane kok Aja nyepelekne. Wis ora usah omong kuwi nembang wae. Omong bali rusak meneh ete. Masa aku. Lanjut. Go teguh titingan go. Malah melu ngeden bocah iki. Kok ninteng kok melu ngeden. Gendere iki lho kok ngeden. Pripun, Pak De? Kok mak pelengeh ngono tok e pripun? Aku ora gagas Elisa gagas si teguh lho, sing gendar iki lho. Heeh. Wah karo Niku ngempet adem. ngempet adem malah ngisi suntung. Ah.                                                             Nah.             Ah.                       Nah.
sampun ngatur. Monggo, Mardika kagem pabuka. Oke, untuk keluarga besar Pasar Sari. Untuk keluarga besar lan kepolo peken. Apa kepala kata? Apa kowe arep ngomong apa? Kepala pasar itu. Yo kepala pasar kepala. Kepala peken iki jare. Kepala peken yo. Ya lan sedoyo mawon. Yang sudah merapat. Dijogeti ya Pak De. Nggih. Tombo adem. Tombo adem. Buka saka tenor terus engko dilanggamne dhisik. Yuk, monggo tembang kangen bersama Mbak Elisa. Dados.